Terbikin spesial kanggo majikan Om. Kita sing selalu nerima bagian di lalara spesial kanggo majikan Om. Ibu Alia majikan Om. Percaya selama janji disakiti, ayah cepi paling sayang ayah cepi. Mama jehan sing bongas bendir, mama jehan sing paling kue mana. Mama jehan sing bongas bendir, mama jehan, mama jehan sing bongas bendir, mama jehan, mama jehan. Mboknya senang sing duwe tengah lamaran, lamaran tengah. Mboknya senang sing duwe lamaran tengah, mboknya senang. Pantangane wong lanang, ne desa kan banyu larangan. Sekuat-kuat hati, beli kuat menahan sedih. Ayah cepi, wong sing paling sayang. Bos Reno, tobat. Masih spesial kanggo Ibu Alia, majikan Om. Lurus sing kaya apa, mual nemu sing kaya kita. Bertahan rasanya sakit, tertinggal rasanya sulit. Mengkenen percaya segala yang disakiti kita tetap setia.